poso. Tak suwun Siap ya. Dadas ya. Jaran sing nembang ben ibu-ibu liyane. Kowe ngopo wis penting kuwi jarane? Aduh, kesulitan, Pak. Begagah. Tidak bisa. Ini lho. Ya Allah, Pak. Ketok, Pak. Ya Allah. Sidik Kilap dong. Oh, ya Allah, ya Allah. Bareng Mas kuwi dibegagah sithik mau ya ngopo? Pak, ngapunten Pak Yaturi. Wau nek panjenengan yang nyuwun wit sonten mawon niki malah kula kan katokan dawa manan suwalan dawa awas ya mengko wis nembang ben anu ben dipernake sik wah sik Mas ben anu dibegagahi sik dibegagahi wis to iso ya wis to di samping lah ngono oke ya ya lupa ingat. Enggak, mboten nate numpaki jaran. Lah kunane numpaki apa? Numpaki niku motor. Lah nek numpaki panjang. Nah, kalau kula niku biasane anu, Pak, napa? Yang versinya yang udah ndadi kayak gitu. Oke. Pripun Pak? Dadi nggih Pak nggih? Ayo dadi, piye frene dadi? Ayo. Ya. Di sini, Pak. Ya. Di sini apa di depan? Neng kene, neng mburi kono. Oh iya ya.
Ayo terus, Nduk. Kelompoknya. Biar kata. Encok. Among rasa among rasa tak suwon
Awas jungkel. Awas jungkel. Puji Tuhan orang jungkel. Ya wis ngono kuwi. Aduh wis. Nek bosah basah kowe wong bar diperkosa ya ngono. Waduh bocah nek kaya ngono. Walah Gusti. Yo anu ya eling duwite ya ndeleng. Deleke menyok 100. Nah yang wes engko aja dadi tenan lho nduk kaya piye Aduh, Pak. aduh piye Puji Tuhan dapat saweran banyak sekali. Jenengan ampun anu lho, njaluk persenan aku lho. Iki aku wis ngoyong jenenganku. dasmu kuwi ya wis ngoten nuwun Jenengan ikhlas mboten sing 50 mah aku mumpung duwe-duwe toke tak balekne, Pak. ikhlas nduk ikhlas Saestu. lah kok ditantang perlu duit 50 iki lho oke ikhlas Tenan ikhlas. lah ikhlas Tenan lho yo. Engko tak dongane mencret lho lek jenengan mboten ikhlas. ning raimu ya Nggih, sambah nuwun, matur nuwun nggih Bapak-bapak. Pak Sampun Yaturi. nyawer kula. Walah ya Allah senenge ya Allah nadyan tok wes ning jero. Ya ampun. Wis ra apa-apa sing penting ora nyekel jaran, mung lek nyekel jaran malah saya ketok jero.